mandiri ya, was dueng. Nah, apa pol to balik ke ciri kasih yang disek ngene iki, Pak. Ngrono sinden medun saka kono. Kok jeleng ora bluk. Wah. Mau urung maju, saiki maju. Maju apa kiper? Maju, aku sing kiper. Lah nek jenengan kiper ya tetep kegulan. Lah jan sengaja tak buka kok. Oh ya. Sengaja ora nyathok bal ta jebule. Sinau. Lho kok malah lunga lho, dipenakke kok malah lunga. Oh ya. Lah ora betah langsung ning kamar mandi. Oh, Pak Sulis iki. Karo bayangno. Bayangkan. Wes entuk apa iki bahan? Ana to. Manuk manyar susuwe apa? Susuwe to apa? Susuwe to wa entuk sing anyar lali sing tua. Matur sembah nuwun dalu apa sugeng enjang sinasa petruk metune rada sore setengah loro goro-goro mboten napa-napa donge normale goro-goro niku setengah papat jaman dhisik nek jaman sakniki mboten mergo prosedur tidak boleh menabrak adzan subuh. Maka dari itu diadakanlah wayangan pakliran padat padat karya toko bataku apa wawo wawo esok esok ya lah ya mas ah sesuk wae lah ngeneke kuwi engko bengi engko bengi wayangan ning pulutan dadi ya kudu ngoneke sinom bae. Nah iki bengi iki sing ijin Bulia waduh Pak Ipung lemes. Goleki adine Pak Ipung. Kembarane lek rus.
Wes turu wae. Julius. Ngono. Manismu angu ciuman mangga Ibu Woro Sutarni mau cakepane mau cakepane ngene ngene wedang jahe tinggo tolak angin wong wis duwe dhewe kok isih kepengin mbok eling aja batin ha aja batin aja batin ora batin kowe langsung wah kowe aku pengen nih ngono kowe ngono ya ora apa-apa ngono ya kena manutan santem wis waluya mau sore donge nek ora sida fragmen ya engko bengi ae lah ya monggo Ibu Tia apa susu wedowo entuk sing anyar lali sing tua becik sing prasaja aja sia-sia wong mulane ya ora kena lali karo sing tua arep wis ngibarate mengkare apa ta apa ya tetep dikalapke ayo ya kudu ngono kuwi ayo monggo Mbak, siapa tau sing iki siapa? Mbak Intan. Mbak Intan Intun. Wau siang bar anu nggih dipajang teng pelaminan nggih. Nggih. Isih dipaes eh. Iya. Lampine. Tertentu. Tak tuh pemikiran cukup lingkar sekali. Sudah kebagian Aper Mbak
Yogu. Yoga. Yoga. Yaku Dengkulera. Ayo. www.yaku.com. Yahoo. Lumampa tanpa seneng rabi yoga aku kuwi ambo yo emak dhuwit nggo tuku mobil gawe omah rabi omeng trimare ngetoke umbel kok dadak rabi ping bola-bali nah sing penting apa iki 50.000 opah po oh Kutut Manggung siap tak kira nek panjakan matur nuwun kowe Kutut Manggung pinangkate. Lah penting ki yoga kuwi aja kerep-kerep ning ngeslot. Ngeslot pisan depo gek terus jackpot menang ngono ora masalah. Pisan wae aja terus rangku. Pisane gek ditarik gek nggo jangka panjang. Nek bola-bali ming ha? Oh iya. Kok ndak gur kentek-entekan apa-apa. Mulane to iya. Tekan oh ya tekan Mbak Yu Kundlingo oh ya iki kok ana penjepong diantil dalang lho ayo Mbak Sarsar kentung tang tang kentung wei ngapa ora ngapa-ngapa iki sing dhisik-dhisik kesik iki mau ana pamundutan apa kangen iya sing pitung sasi lawas kan kengenteni ngono kan lho pitung sasi semono karo oh iya ya iki mau slendro kok iya aku njaluk sing nembang Pak Dewi Pong ya iki lho Dek jimpitan sesuk imbauan neng warga masyarakat jimpitan semene iki ya neng kono ning sing nembang jenengan. Ya, wis kan. Ayo. Ayo, Mike. Cek, kuwi kena ora? Cek ngono kok. Cek bilang. Meng gembur. Cek telang. Ana mic wireless, Mas. Jile, Mas. Oh, njaluk kok. Njaluk, Ding. Nek njaluk kok kelong batune. Ya, sik, Pakde Pong, sik. Ampun teng wingking riyen nggih.
Kleru kowe udah tukang bubur naik haji, tukang haji naik bubur. Ditahan mencete, ditahan. Ah. Mbok tolong wisa. Tolong kowe ta. Wah. Cek cek sugeng dalu sapa sapa sih sapa sapa sih sugeng injang apa apa ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RT pripun Pak RT? Saya Mas. Oke. Okay. Monggo Pak RT. Le wariso. Sik mayang anakku Yusuf. Woi. Ngendi enek dalang ngomong ngono pitung sasi lawase aku nentang pi wong sinamu ayo kita anti anti marwi anti
Kae bengok-bengok. Ayo, sabar nek karo wong rada suda iki jan kudu. Kakak. Pripun Pak RT? Ayo. Suluk, suluk. Suluk, suluk Pak RT, suluk. Suluk, Pangerwating Jagat Raya, ayo. Ayo. Oke, mau oke, apa nggih? Apa? Ya ya nembang aku nek Mas Ayu aku ora ragu suarane apik. Iya. Yo kuwi ha coba. Iki jebutane mau. Ameng pisan wong ngadeke. Oh ya pindho to. Ya ping 3 men rada suwe. Iya. Ayang. Apa neh Lili? Iki anu ke? Gubuk asmara urung. Oh iya. Sapa sing minangkani? Men Mbak. Mbak Niken. Oh iya. Ayo banyak gubuk. Heeh. Ayo Mbak Niken. Sugeng Enjang Mbak Niken. Nggih, Sugeng Enjang, Mas. Oke, mau urung maju, saiki maju. Maju apa kiper? Maju, aku sing kiper. Lah nek jenengan kiper ya tetep kegulan. Lah, jan sengaja tak buka kok. Oh ya. Sengaja ora nyathok bal ta jebule. Heeh. Mangga aja meneng Mbak Niken ora usah ndadak nyepati manja. Mandiri ya, was. Dleng. Nah, apik pol to balekke ciri khase sing dhisik ngene iki, Pak. Ngrono sinden medhun saka kono. Kok jleng ora bluk. Wah. Kala mangsa gubuk asmara? Iya, yo ora blong lho. Kala mangsa wong ora mesti ganjele kok. Ora ajek. Dibawane pocong. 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 Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Iya, wong gak disuruh kok, gak disuruh hayang. Lambene. Makan apa dimakan? Ora neh. Lelampahan kang kawuri. Tresno tulus senadyan nengku bekas mara. Mangga Mbak
Niken, langgam dulu. Yen lewat aku kelingan kubu kae biyen tak guleren neng cagak kebak tulisan warna apa kanda bisa perawan kon piye kira-kira? Ora piye? Oh iya, yo apik. Berharap aku pargoi. Ya aja lah. Kimpul iki pokoke nggon pargoe disabotase. Gerakane aja gerakan pargoe. Tak
bapakmu. Syukur kowe rati. Aku tukok apa sih engko tak bolo. Aja udut aku ora udut tok. Ya udut iku udute ora sing sing udute sing regane larang. Mbakone ning jaba wae. Wae. Hooh. Wae kok kok. Catatan sajane iki mawes apa angger ana kancane sing kleru njur kle campur lesem kok laknat cangkem ya iki mau ana Sri Gunting ya Sri Uning heeh. Sapa sing arep mbawani? Aku, oh ya. Sing nembang kok Mbak Saras, oh ya. Eh, Mbak sapa? Mbak Intan, ya. Mbak Saras wis maju, ya. Weh, urung ta? Urung, loro, wong loro. Oh, mambengi, Ding. Weh, mambengi ra mangkat, Ding. Duh, lali. Wis ora apa. Fokus. Wis ora jamang arah aku sing ngukur mikir wayangane tok. Mikir bingung lek aku arep turu ki kapan. Ki engko sekolah, sesuk ya sekolah. Ya, mongko ibladekan seminggu e punjul. Lah iya. Ora apa-apa. Sing penting dilakoni kali. Heeh, nganti swaraku kuwi kaya nang jero gua. Iya. Sri Huning ya mangga Mbak Intan jumeneng Mbak Intan jumeneng Mbak Intan berdua saja ya sama siapa sama Mbak Saras. Oh ya di diaja ya kayak saudara kembar itu ya eh jenengan karo Mbak Intan kowe wes sak geng iki ra ngerti to sampean. Nah iya. Iki dipertemukan lagi. Flashback ku macem-macem. Iya. Ya macem-macem tenan. Kowe iki ya termasuk beraneka ragam. Piye, Men? Piye, Men? Iya. Di bawah nih, di bawah nih. Jadi jangan sih arep bawa mau. Pegah. Jadi ya ta? Balik, pikir aku balik. Oh, balik. Ola wali tenang. Sinebut pelewen. Sina. Lho kok malah lunga lho? Dipenake kok malah lunga. Lah ora betah langsung ning kamar mandi. Oh, maksudnya sih. Karo bayang no. Wes entuk apa iki bahan? Ana to. Ora ngono kuwi gor guyon. Iya. Ayo sinebut. Kontrol ya. Sinebut. Pak lawan putri. Ora ya jane ngono kuwi ya meng guyon. Nek asline ya ora. Heeh ya ora apa-apa. Wah. Ndak tau senene aku kok. Ya ora apa-apa gila-gila ora bendina. Ya Pak Roni ya. Ya Pak Roni. Aku. Srehaning putrane. Baleni.
Baleni, baleni. Apa ta aku mau? Putrane Dalisa. Sorry, sorry ya Mas ya. Putrane. Ning mastika. Iki bapak e Yoki. Iki Agi putra. Putra. Putra Kanjeng Sira Lawe. Ayo. Mikir apa? Lekar secara kedrat. Bebelo wirat moyo aku mayang tanggal pitu ini lho reng. Mas Nanang rada mangkat. Ya, sing mangkat Mas David. Ya, takon rada aku ndudeng lekar sih. Ya. Nradane ndi? Lho kae nang cerak drum kae. Tan tan wurom sri hun. Nake bantok sik. Astaga. Kor. Dari gizi meneng. Dadi kusumane bangsa ayo ngapa Mas Klimen ngadeg-ngadeg oh ya ora apa-apa yane ngadeg benake sik ndak kecepit. Srit, sapa iki? Srit. Srihuning mesti thank you.
nanana date jane ngawur aku tuku ya. Ayo tresnane wiracaya kirana arep parga e. Ora kimpul keri dhewe tung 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 tung. Kanthi tak gentak, dodol tak dentak, dodol tak dentak, dodol tak dentak, dodol tak dentak, dodol jati lan maju tak dentak, jati lan maju tak dentak, dodol jati lane wuda ben iso madu. Wuda lambene. Ora. Apa le? Sapa sing wis kelakapan ge? Ora ditutup kok kelebonan setan. Iya. Ki bengi iki alhamdulillah. Apa? Dirawuhi Mbah Pot meneh. Oh iya. Mambengi ijin sewengi. Ha iya. Mbah keluar ta. Hoi. Wis kabeh wis kono. Oh, kebangeten nek iki. Oh. Eh Pak Ipung iki guyu ra nengeti lho. Ampun Pak Ipung ya. Barep ngedeke lek terus ya manut. Kok mau ngantuk-antuk wae, cah. Aki pet mut nah. Aja ndak. Engko ndak ora dadi atine. Engko ndak baper. Heeh. Ora ya ora. Mas Fajar piye? Wis nang kono wae. Ya. Engko ndak nek bojone ndelok engko ndak. Ayo, yo lekar yo. Apa apa Mr. Bean wae? Ayo lekar si. Wong Mr. Bean malah dulu. Dulu yo ketok wong gede banget. Ayo lekar si, ayo lek. Ayo lek. Ayo lek. Ayo lek. Kacamatane dienggo wae. Dienggo wae karo brengose, brengos. Ah. Ah. Ana wis entek lagune rung tekan kono. Kemeke kemeke heeh. Malep rono, malep rono. Cek percobaan. Halo percobaan sing ra dibujo cocok labaan. Piye lek, piye? Ora jumeneng wae lho lek, ayo lek, kanggo lek. Ngadek karo ora ya padha wae. Kalah wis kok ora kae. Kae kamerane ning kono kae. Marep ngono. Ha ya. Sapa-sapa? Halo kan gunung penonton. Halo. Ora. Penonton streaming. Di halo, di se halo. Halo penonton streaming ngono apa kepiye? Iki wis dikandhakke iki mau wis do nonton. Oh ya wis.
Lah aku dijamoni wong kae ngono. Niki yo menreles. Iya. Diombeni apa lek? Diombeni kopi. Ora apa-apa. Dhuwur banget nek 5 cm lho. Edan tenan kok. Arah warahane si Jowang karo si Klip sapa? Alpan. Alpan. Ah iya. Diapusi aku dingai kopi setengah. Heeh. Lah seger enteke. Kopi miring. Jut tak tembangke. Heeh. Lungguh kloso depane meja bunder. Lungguhe maju pat sajake katon guser. Wi Klimen Juwang karo Alpan. Trek banting kerdus lali adus. Carene kanggo hiburan nyatane golek pawitan jenenge mainan tiar. Sapa mati kudu bayar. Oh iya. Yen menang kekel-kekel bareng kalah lenger-lenger. Ati dadi bingung mergo kalong wis kecemplung jarene golek ulian. Nyatane entek-entekan. Ayo sing ngakon celemer ya sapa. Dunya bisa ambyar kula wargane bubar. Iku mong jalaran saka mainan tiyar. Tak kira mainan tiyang. Kuwi larangane negara. Ah iya. Yo sik ditindakke wae kek. Lah kok nyodo ngeslot. Yo kek kula ken napa niki? Ayo nembang. Kuwi nembang apa? Capek gunung apa-apa iki piye ngono. Iki wektune wis dawa banget. Lah gak arek nembang apa lho aku ora jan ora ngerti gendhing apa-apa. Alah lah kowe iki opna utuh gendhing. Wis gek ngono kuwi. Titik tundo ngono kuwi ya. Ya. Ayo bintang tamu ayo. Ngadeg. Ngadeg ketok lho. Arek semene ki nek ndarani ngadeg ketok. Tete tundo keketingan Trisundi linayan tung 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 cantik. Ora sah ya. Ora sah piye. Teben bengi. Nah. Nyawa jengkleng lek, jengkleng lek, ayo lek. Oh, nyalah. Ramanot. Nah, macam mereka, Yen macang mongkaru. Assalamualaikum. Janur kuning wadah kembang bayi wetan. Nah, ayo.
Kang Senopo kuwi. Oh ya, kamera di sana. Panas. Oh. Dan Parian le, Parian. Parian le. Parian le. Nah, ya apa kepiye no. Nandur bayep. Ya, terus ning mburi omah. Timdang do mendem. Mbok ayung ibadah. Kuwi cakepan julajuli. Anggit. Kon piye? Kuwi cakepan julajuli. Meneh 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 pariane meneh. Buntel telek. Kurang gawean. Nganggu godhong klaras. Terus tetah melek. Bagas waras. Aku curiga. Aku curiga betah melek ngono ki nemeti saras. Betah melek ndelok saras, tak kira arep ngono. Arek ngono ora wae. Yakin arek ngono tenan aku nggih ora wani. Ora wani. Barang kemplah-kemplah kaya ngono. Ayo. Ku jali suto anu karsi juwing. Panasutan aleng-aleng ngecape ing lagi-lagi nonton sapi pelaku nengetan nganggo sabo arit. Eloke prawan saiki disenggol mapan dijiwedrit. Iki arep kaya bakiron apa piye? Nyang solo payunge ilang garingan. Golek ira ora ketemu. Dadi rondo aja semlangsuk katiga karo aku. Nek do gelem nek ora gelem ya ora apa. Wis kesuwen yo. Ya ora. Gek ditose. Ya gek dintekke gek sak nembange. Natyan wadon sarete. Palu yo. Joget le, joget. Joget le. Joget. Inumane banyu beneng oe oe isa subuh luhur asar marib salat wajib ayo podo ning saiki apa lali senane nane ngono tak sadar
hoyoki sawusnya semati uung munggweng pacrabaan munggweng pacrabaan tangwani ngaliani ngali ong weciling sasongko saking panggane ngarati wong sana panjenengan niku sinten? Eh, lah kok dadi janur gunung kadingaren rawuh teng Karang Kadempel mongko nembe sepisan iki kula mangertos kalian panjenengan. Cobi to. Tak nembang